gaya di kulo kape mu bakal eta tompo. Wah, luar biasa istimewa tembang sing panjenengan lantunake Mas. Wah nggih. Ati kula roh Mas Iwo. Atiku geloh. Atiku geloh. Panjenengane napa-napa kok apa to lagu kula? Arek apa apa mau yo ganti ya mau. Polisi-polisi. Sadar polisi mau. Sadar posisi. Sadar posisi kok sadar polisi. Ya alhamdulillah Mas Iko. Nggih. Wondene nyambung raketaken kekadangan. Nggih. Silaturahmi malih wonten laladan Pakel. Estu. Penjenengan niku lek ning Pakel Mas. Nggih. Wong Pakel niku lek ngenteni jenengan berdua. Ning wong ibu-ibu, mbak-mbak sampe ngenteni. Pundi Mas Titik, pundi Mas Kuduk? Arep dijak foto. Di boten njak foto kuwi mboten. Pripun? Panjen kula kalih piyai ngriki nyedulur kok Mas. Ah nggih. Pripun cobi? Lek ora nyedulur piye? Heeh. Ngeten iki jane salah kula. Pripun? Kandhe kula ki sing nganggep dulur. Arep regani pekewu. Dianten riyo. Aku dhewe niku nggih gumun. Lah nggih. Daerah ngriki nggih. Upamane bintang tamu ngersani sinten Mas Titik. Nggih. Kula hubungane pun kula hubungane dhewe. Lah niku lho, niku lho sing mare dadi kula ora penak lak niku. Ngoten. Benci nek ditanggap yang ngriki. Etok-etoke ra roh ngono ae. Ngoten nggih, nggih. Mboten Mas, seniman niku yen pun disenengi ditresnani niki mun padha karo ngibadah. Dawe para yai, dekatkanlah persaudaraan, jauhilah pertengkaran. Kok yen nyedake paseduluran insya Allah butuh sak butuh kepenak. Kulo kelingan omongane Mas Kluthuk Mas. Okay. Mas Kluthuk nate omong niku jan kulo dadi catetan. Nggih, okay, nggih. Okay. Musuh siji kakean, dulur sewu. Isih kurang. Lah niku Mas. Niku katamu tiarane Mas. Lah leres. Sing ngomong sapa? Kepiye iki? Sing ngomong sapa? Awakmu. Awakmu ki tak unggulne ngono lho. Dulur akeh ki malah repot tok. Lho, kok iso repot? Dulur teko ning omah nyangoni. Lho, jeleput. Mulane sampe diweni penak, diweni mulya. Dulur ki urung mesti yen kabeh temu mulya lak ngoten to Mas. Nggih. Ndok sak petarangan kae putihe padha. Ning nalika netes rupane sok kala nggih beda. Lah ngoten to Mas. Sampeyan iki padha karo ngomongne sampean karo Mas Kluthuk. Lah nggih. Sampeyan resik putih Mas Kluthuk kok ngono ngono karo. Lah niku lho kula omongke niku wae. Jane kula mbiyen putih, Pak. Oh. Kulino meneng Pakel karo Sulimin disugi bayem mati. Wes, anggrene godhokan bayem. Anggrene godhokan bayem. Oh iya. Nanti kau omah kita mau kan sulak. Kok kalau sulak biar tuh. Awet Dewi katelah dagelan marmut lah gitu. Wangsane. Dalu niki Bu Panggah, anu Bu Pingah. Pingah, ayo. So Bu Panggah. Nah yuk Panggah wedok kata lu. Lambemu. Bu Pingah. Bu Pingah. Ini kok sampun duangu sangat tanggini pun calang. Yang tengah alit loh Pak. Gih sekedek lu nderek ngedungo. Ing pangajap menapa niki nun sewu Mas. Nggih. Kula nu kalih keng garwanipun Bu Pingah, Pak Mbah anu Sunyoto. Sunyoto. Niku saben panjenengan ngasto teng pundi mawon mesti ngetutke. Nggih. Nek enten kula jenengan bapak nu kalih ibu sare nu dibugah. Dijak numpak sepeda motor nusul jenengan leh mayang. Nggih, nggih. Angen-angenipun besok pengen nanggap panjenengan. Nggih. Jenengin kodratipun Gusti piyambak-piyambak. Nggih. Sak derengipun panjenengan lenggah ngasta wonten dalem mriki, Bapak sampun kapundhut rumiyin. Nggih. Kula donga kula panjenengan mugi-mugi Gustul Khotimah, papan panggenanipun kasuwargan tresnani Gusti ingkang sak lami-laminya. Amin. Niki Mas, dadi awake dhewe melu donga. Nggih. Turto juga melu kelangan, Mas. Nggih, Pak. Iya, mergo arep dadi ngop. Nah. Arpa kepiye wae nek dadi dulur niku pun mboten iso dikilarke. Saestu cara umur kula niku padha ale Pak Nyoto Bu Pingah kula rabi dhewe kok niku. Kaya ngawur. Lho iya ta. Kaya ora oleh ngono kuwi. Rabi kok ora kata-kata nuwun sewu lho. Gak oleh. Piye iki? Kudune sing rabi iki aku. Kowe malah bleset tok. Lah ndelok piatune sik etes kok. Sampeyan wis panggil kali Bu Pingah. Lah menika to. Alit lincah, Pak. Ki cara iwak no mujair. Iya ya bener. Cara anggon-anggon anu gandengane klambi. Nggih. Apa ki? Benik tek.
Bubing asake. Apa dipun pirsani? Ini salah satu bentuk pahlawan wanita. Oh, tenan jan bubing ahli saestu, Pak. Ya jenenge wong kabeh niku pun kodrat. Alhamdulillah bubing sak menika ya sok kala bisa move on lah. Bisa melupakan apa yang bahasamu angel mentok iso gawe gawe klepon barang yo betul iki. Kulino awer cah nom-nom lah berarti bisa melupakan. Move on melupakan, bisa melupakan bapak E dan alhamdulillah sak menika pun ketok pun rada lenah. Saya mencan anggon-anggone digietne, Pak. Nggih. Apa tuladane? Contohnya apa anggon-anggone di gelang iki ketok lek duwe gawe gelang digawe kabeh niku. Salaman karo aku, Mas Jenduk. Wong iki yo. Banggane wong wedok iki gombonge penggale. Para kiai bunyai wis nate ndhawuhke lho liwat pedhotomo kitab suci. Napa, Pak? Neng swarga ki wong wedok ki dicepaki Mas Gunung Pices. Mas. Ah, raja kaya. Mergo kuwi kesukaan. Kaya ruruwa. Niku enten lho dalam pengaosan pripun. Kuwi iki wis di apa nalika Rama Yai anggane dakwah ki sok kala sok menyampaikan hal-hal yang seperti yang disampaikan Mas Eko. Piyayi putri kuwi kesenengane ming ngono kuwi. Penganggon. Bojomu ora kok ragati. Loh, yo gak lho, Pak. Loh. Nyapa diragati? Lah pasmu ki lho bendina tanggapan. Nengke wong wedok ki ora kok dikumpuli tok. Ning diwenehi kaya disenengke atine. Ngene-ngene. Nuno lho. Kalau kita berbicara dengan situasi untuk saat ini, Pak. Okay. Zaman saiki beda karo zaman biyen. Nggih. Okay. Zaman biyen itu ranah kejahatan itu minim. Tapi lek saiki itu kejahatan itu ada di mana-mana, Pak. Kalau niku lek bojoku selalu saya beri sosialisasi. Wah. Loh niki nang selo, Pak. Niki ora nggo bojoku tok, iki nggo masyarakat pakel sak kabeh, Pak. Lah bojomu apa bentet mbok solasi? Sosialisasi itu pengarah. Sosialisasi iki nek bocah cilik anger sak wulan pirang wulan ngono kae nang gawane pos imunisasi. Wah, lah kowe ora ngerti kok kowe. Imunisasi kuwi lantek. Imunisasi ya sadar posisi. Ora piye nggih wong wedok. Oh. Sakniki sakala niku wong wedok niku seneng ditukokne perhiasan. Okay. Tapi kadang-kadang kita tidak ingat bahwasanya kejahatan itu ada di mana-mana. Gelang neng pasar ada nggih gelang. Kalung sakala ting gembyor. Ini berbahaya Pak karena memicu kejahatan. Gitu mboten? Sakala adine Pak sepeda motor, gelang kita ngrembel, ndelane wong jahat ning mburine awake dhewe. Okay. Sakala dijambret. Kan bahaya. Emas ditukokne supeng, ceplek, sakala gedine ndak omong nganti kewer-kewer. Kuwi numpak sepeda motor dalan ning mburine wong jahat. Kebutuhan dah dibedol, akhirnya kupingi dawer. Kan bahaya, Pak. Gini mboten? Kalung. Kalung sakala dibedol nganti gulune loro. Ya lek kalunge tok, lek wong ceblok nganti ciloko. Kan itu akan memicu apa jenenge keselamatan diri kita sendiri. Terus awake dhewe pengen membahagiakan seorang Pak bojoku lho, Pak. Istri piye? Tetep aku tukokno mas, tetep tak tukokne mas. Ning ora tak tukokne gelang, ora tak tukokne kalung, ora tak tukokne sumeng. Mas tukokne. Masan iki nggon-ngone ya mik ning ali-ali. Berarti kamu tidak ingat pada waktu itu ki nek emas sing ora kudu digawe ning tangan, ning kuping karo ning gulu. Lah terus ning untu? Enek untu mas. Wah, untu mas ya ana. Bojo kula niku kula protol kabeh tak tukokne mas Pak saniki. Untu mas nggih. Nggih. Wah. Karena awak dhewe ingat ning nggon TV kan gak enek berita kriminal, enek maling ngowok-ngowok cangkem kan gak enek, Pak. Terus selamat akhirnya ya, barang kok tukokne aman. Gigi Mas? Aman, Pak. Nek. Tapi kan ndak bisa dipamerkan. Adalah arti ndak bisa untuk apa? Didone. Untuk perhiasan. Loh, sing ngomong sapa? Loh nek secara terbuka lak kepenak. Bu Bingah. Ngagem gelang. Salaman teng mriki lho ketok. Rahu jam pinten Mas Kluduk? Krempyong. Iya. Ya ora. Terus dalah nuwun sewu. Ki mau nek manggane. Monggo katuran ngunjuk Pak Eko ali-aline ya kemerlap. Ketok. Sesuk-sesuk deloken dasteran tok. Mambengi rame ya. Pamer apa kuwi? Kalung. Oh iya. Loh, lah nek untu piye le pamer? Untu ya iso no, Pak. Loh, paribasane enek tanggo kliwat ya mesti takoki. Yuti apa ning ndi? Lanjut apa? Masak apa? Oh. Alhamdulillah, rong minggu pamer, Pak. Cangkeme mencel sih. Ngono kuwi lho. Ngene iki lho. Kowe iki ra ngerti atine wong wedok gitu, Mas. Lah. Wong wedok kok dadak diruhi nyapot. Wong wedok kuwi atine alus.
digetak sidik nangis, ditinggal mesti golek. Nah, iki tak omongi. Kowe lek ngomong kaya ngono, aku baru ingat. Bahwasanya saya itu bisa mengatakan ngowe pitutur kanggo temanten kekarone, Pak. Mas Hasan. Mas Hasan. Karo Bu Binga. Mas Ridwan. Mas Ridwan. Sing tak jojo iki bleset dia tutne lho. Iki kupingmu yo gragas kok. Lah yo manut awakmu kok yo. Lah nyang manut kleru mbok nut. Mas Ridwan kali Mbak Ayun-Ayun. Mbak Mbak Ayun. Mbak Irma. Wis ngomong to Mbak Ayun Irma Rahma. Mbak Irma. Mas Ridwan kali Mbak Irma ini bisa ditunjukkan, Pak. Awakmu ngomong piye? Wong wedok kuwi yen digetak nangis, yen ditinggal goleki. Heeh. Mula atine kuwi sensitif. Betul. Sing mbok omong iki bener. Awake dhewe sebagai sosok seorang pria dan presiden rumah tangga. Kuwi engko nek awake dhewe bingung lho bojone goleki. Lah nyapa? Lah nek awake dhewe tanpa ndas sikil piye kuwi? Lah iya. Iki nangine tok kuwi. Awake dhewe sak ndase. Lah, lah tanganmu ndas karo sikil mik nangine tok. Lah penak. Lah sing bener piye? Sak rombongan. Sandoke, sandoke. Ya wis ketut kuwi kok iso. Sing sing menjadi miskomunikasi omongan iki mbok yo jangel-angel lu nyapa to. Sing mau move on terus sosialisasi. Ngene-ngene. Sing sing gawe perdebatan, sing gawe perselisihan. Itu adalah komunikasi. Kadang-kadang, Pak. Wong wedok wong lek bebojoan itu lek kakean omong sok kalau kerep rembukan. Itu perselisihan akan timbul secara tidak langsung. Berarti ndak usah kakean ngomong no? Bener. Weh. Titik kata-kata jelas bener. Eh. Malah yen iso rumah tangga, iki yen iso aja sampai omong-omongan. Biar tidak jadi memicu. Mas, manten anyari butuh harmonis, butuh romantis. Nah. Paling tidak kata-kata sayang yang selalu ditanamkan setiap harinya. Satu tujuan kata-kata sayang, sok kalau itu akan berkembang, berkembang komunikasi, akhirnya soyontek, akhirnya perselisihan yang akan terjadi. Akhirnya cemburu. Cemburu. Terus pantik. Contohnya kayak ngomongan ya, kabarmu piye nduk. Alhamdulillah, saiki aku iso rabi karo sampeyan. Sampeyan nyauri. Eh piye. Ya nyauri kayak bojoku ngono. Aku duduk bojomu kok. Etok-etok ya tapu iki gitu, kok. Oh, etok-etok. Kabarmu piye Mas Ludo? Alhamdulillah seneng aku nduk iso rabi karo sampeyan. Biyen kowe ngimpi apa karo aku? Lah awakmu yo ngimpi apa gelem karo aku? Wong sampe cedhek karo ibuku. Aku jane biyen yo aja lali. Kowe aku bisa nglalekne mantan-mantanmu lho, Nduk. Lah mantanku mbiyen lak ya wis masa laluku to. Ya tapi ora kaya ngono kuwi lek aku kelingan ngene iki ya pegel. Lah nek pegel ya pijet. Lah ngene iki lho, Pak. Ya ora, Pak. Lah iya akhir lek kakean ngomong. Lek kakean ngomong akhir suwi-suwi ngundat-ngundat. Lah iki lho. Sing bener iki lek manten, apane manten anyar, yen iso aja omong-omongan, Pak. Bocah iki kok. Wis to. Lah kok mesti ayem. Lek komunikasi piye? Loh, lewat bahasa isyarat. Oh, ngono. Nggih lho Pak Eko. Umpamane isyarat piye? Lah apa pengen apa? Butuh ngalem. Ngalem. Anu Dek, pundutno maem pamane. Heeh, njaluk mangan. Apa kowe wong wedok? Aku wong wedok. Aku Mas Ridwan. Nggih. Aku Mas Ridwan kowe Mbak Irma. Mbak Irma. Aku njaluk maem. Nggih. Ya mik ngono to? Iya, aja kakean ngomong. Dalem. Kowe rasa mulai dalem. Oh iya. Mantuk tok ngono lho. Iya, iya. Malah kaya kucing kelelken karet. Jare mbok kon patuh. Meru eta aku kok iso. Ngene tok lho. Oh, nggih, nggih. Oh, ngersaken maem. Aja omong. Langsung tek njukuk ngene. Karena ini butuh apa jadi saling mengetahui apa yang saya ungkapkan. Oh, dadi kuwi jajal jeneng rasa katresnan. Ngene napa? Carane awake dhewe iki pelaku Pak Eko yang transit, guided, transit, menjelaskan apa yang menjadi keinginan saya. Contohnya, pamane ngene. Makan, butuh makan. Berarti nyuwun apa, Pak? Butuh makan. Nggih. Apa meneh? Anu nyuwun ngombe. Nah. Minum. Anu sampean pomo iki lho, malam pertama. Iya. Malam pertama ya? Malam pertama. Nek pengen kumpul kelonan piye? Masa ya langsung tidur deh ngono. Isarat Pak Eko. Hei, lalek, mama pengen adus. Loh, ya adus ya penak toh. Ya celok.
Nggih, Mas. Oh iya. Jelas niku napa? Aduh. Pengen mandi. Lah ngene lho mandi lho. Mama pengen metu dolan. Oh, ngejak keluar. Dolan. Mama kangen malam pertama, Mas. Sik ngengkel. Bulan madu, Mas. Lali wae pitu. Nggih. Napa lho iki? Gawe pempes. Lah ngono kuwi ya salah persepsi no. Heeh. Iki nek kok mbok terokne karo Bu Sri. Iki nek golek ukara angel era mok, Mas. Ya tidak harus seperti itu. Loh, lek manten aku sak Bu Sri barang wis ora sedak gawe apa-apa, Mas. Wis ora isyarat-isyaratan, wis gak ngene ya. Prucut-prucut sak karepe dhewe. Sane. Mulai iki dinane iki lak dina Senin. Leh kagungan rasa Bu Pang niki. Pingah. Bu Pingah kok Bu Pingi. Iya. Senen kuwi saka tembunge napa Mas Lutuk? Eh? Loh. Wis sampean kuwi lho sing ngartekke. Mbok kok jelasne nah. Nggih. Hmm. Eh? Leh kagungan kersa ki dinane Senen. Senen. Nggih. Hmm. Sebabipun kok drapekne dina Senen? Sebabipun menapa? Iki ngelingne karo temanten kakung. Nggih. Senen. Senen ki aja bosen yen nganti besok bojomu diceluk nenek. Oh iya. Tegese, tresnanono saiki nganti besok. Aja sampai awakmu kegoh karo wanita liya, paribasane ndelok wanita liya ning jaba ayu. Ning awakmu aja ndelok ayune wong jaba, ning paribasane kowe ndek punya prinsip sak ayu-ayune wong jaba luweh ayu bojomu dhewe. Kuwi aja bosen tresnani bojomu nganti besok diceluk nenek. Dadi tresnane nganti tekaning besok tuwa. Heeh. Ngono, Pak. Sejar Senin terus napa, Mas? Selasa. Selasa. Heeh. Oh. Maju. Selasa ki saka tembung temanten kekarone selasa. Selasa. Menika selakno longgarno kanggo saba. Oh. Tegese dadi temanten kekarone wong lak temanten wedok kudu saba karo lingkungane temanten lanang. Okay. Semenuga temanten lanang kudu kerep saba lingkungane temanten wedok. Bener. Kita bener. Harus ingat kita harus hidup bermasyarakat. Nah, apik banget pituture. Okay. Nek sik manten anyar kaya ngene iki Mas. Pasriban, pamaking kok telung dino kok ning kamar wae karo garwane. Iya. Bupanggah nggih tetepan. Bupingah. Bupingah nggih tetep nyadari wong kesel mantenane. Nah, iya bener. Selasa. Selasa, sak bibaripun Selasa wonten dintenipun Rebo. Rebo. Nggih. Rebo. Rebo. Iya. Lho iki ular-ular lho Mas menawa kanggo api ing manten. Rebo iki saka tembung krepo awor bojo. Oh, Rebo ki kerepok awar bojo. Karena kita sudah hidup berumah tangga, kita harus ingat bahwasanya awake dhewe duduk bujangan, awake dhewe duduk perawan, tapi kita sudah hidup berumah tangga, ngalor ngidul kudu wong loro. Leres. Kerepok awar bojo. Sasampunipun Rebo lajeng wonten dintenipun Kamis. Kamis apa Kamis? Kamis. Kamis. Nggih. Kamis. Kemis ki saka tembung kemauanmu harus kamu musyawarahkan agar tidak ada miskomunikasi. Oh iya. Menyinkronkan. Oh iya lho Pak. Mergo wis wong loro Pak. Wontenipun Kemis lajeng wonten dinten Jumat. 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 Iya ya. Jumat. Jum ki bakal sumpil Bandung campur ki lho. Jum ki saka tembung jumangkahmu kudu ati-ati. Loh, iya. Jumangkah kudu ati-ati. Mergo saiki wong wis bebojoan, paribasane wirange ora mbok nggo dhewe, ning sakala wirange kanggo keluarga. Lagi. Jumangkahmu kudu ngati-ngati. Ati-ati Jumat. Sabtu. Sabtu ki saka tembung Sabtu ki insapa untuk meraih tujuan. Tegese mbiyen paribasane apa sing mbok kulinakne iki harus kamu berhentikan kan untuk meraih tujuan. So kalau wong lanang senengane ngeslot kudu leren. Iya. Wong wedok senengane blonjo online kudu leren. Mergo saiki hidup berumah tangga harus memikirkan manajemen keuangan rumah tangga berdua. Lah iki carane ben awet lak ngoten. Iya no Pak. Nganti Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu tekaning Minggu. Minggu ki prei Pak. Wayahe asokan mekar. Dadi sampe tak rungokne lho. Iki tak nggih cekelan tenan ki. Minggu ki mingkemo ben iso digugu. Tegese wong lek kakean ngomong sok kala ora dipercaya, ning lek sok kala awake kalem-kalem sok kala dadi kapitayane wong akeh. Peluh. Ngono Pak Eko. Kita duduhi Pak Eko sampean. Ingkang dhawuhaken pinanganten kekalih ingkang dipun wastani pujangga. Ah. Eh?
Pujangga. Pujangga? Nggih. Hmm, kemanten kali. Nah, ingkang manggihaken manten. Pujangga menika saka tembung pu ki puser. Pusating donga kuwi ana puturanane ya pujangga. Jong, jong menika jangka Jayabaya. Sing dibuka kuwi buku Den Joko Jayabaya. Buku Jawa ki jenenge buku Joko Jayabaya. Iya iya iya. Jongga, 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 jongga ki saka tembung gongso, gongso ki nggawe, pujangga ki nggawe, donga marang Gusti Kang Murbeng dumadi, donga muga-muga temanan kekaro dadi temanan sing sakinah mawadah warohmah. Pak Eko, mulai kan dipun panggihaken saged dipun wastani manten. Manten ki man ki teman, ten ki tensi. Dadi teman harus bisa mengatur tensi. Yen dhuwur kudu dindekne, yen ndek kudu diunggahne. Yen cilik kudu digedhekke, yen gedhe cilik noleh. Niki niki lho Mas, tegese masalah. Okay. Niki lho. Secara agama dan negara sudah disahkan Pak lewat naib. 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 Yo. Naki enki nrimo. Aki alhamdulillah iki iman B iki berbudi bawa leksana. Wah. Spontanitasnya ya hebat banget. Berarti yang bengi ki iso diarani nikah. Nikah ki niat indah keluarga akan harmonis. Loh. Bener. Wis mergo sah munggih negara. Sah agama. Mula diarani nikah. Yang kawin beda. Beda. Apa kuwi? Kawin ki kerep awor pegah izin naib. Kuwi sing saudarani kumpul gudel. Kumpul kebo. Kuwi sing kumpul dadi cilik. Dadi pitutur ngeten Pak. Penting lho Pak. Penting. Nggih. Wis to Pak, pokoke ndonga Pak. Muga-muga Nini Ban kalih Mbak Risma. Nggih. Dadi temanten sing sakinah mawadah warohmah. Wis penting kuwi, sing penting ceklane ming telu. Apa iki? Gaden. Kok gaden ya kuwi iso. Ana 3K. Niki. K iki apa? K iki tegese kreatif, kreatif. K kedua katokan. Ora disik-isik to. K iki kreatif. K kedua keluarga. Iya, iya. Terus ketiga kesejahteraan. Kreatif dalam membina keluarga itu harus ditanamkan dengan kesejahteraan. Kurang K satu lagi. Apa? Kesehatan. Terus sejahtera lek ra sehat bahaya. Iya. Tambahi siji ka meneh. Apa? Kesetiaan. Betul. Sehat tanpa ada kesetiaan apa artinya? Lho, ini lho. Wis, tak. Ora mbok tambahi to. Tambah ono, masih kok kagungan tambahan? Ndak duwe aku. Masyaallah. Lah wis kabeh wis kecakup ning kono K4 K5. Kudune luwe sepo jenengan ki. Ya kudune jenengan. Ya tambahkan neh. Apa? Kumpul. Nah, gitu. Kesetiaan tanpa didasari dengan kumpul, ayo, apa artinya? Apa artinya? Nah, pokong kemantenan sing digolek oleh kumpul. Nah, lho. Berdampingan tanpa berpelukan bagaikan sayur tanpa garam. Gitu. Berpelukan tanpa berciuman. Bagaikan malam tak ada rembulan. Nah, kuwi. Berciuman tanpa. Awakmu lho, entang toh. Bagaikan tukang becak rakan. Aku mesti mau ngomong satu dia. Kersani pun gayeng. Iya pak. Menikah bu. Bu Pingah. Pingah kalau kalau jaeng Riki. Kalau kangen Bu Pingah pak. Masalah ini ibu nu kali kulo nu sekoyo ibu tenan. Saya itu pak. Kulo nih kulo yang Riki sedulur kabeh pak. Tenan. Diaturi kok. Pun toh. Melakukan edaran duit ki. Cara BT nih mesti. Pak cara BT toh pak dagelan nih lo. Ya sudah dagelan nih mesti. Nimbali sampean dhewe ora lantaran. Lah dhewe kulo ki nggene Mbak Lurah Riki kok. Riki terus pengaosan Riko. Pengajian lah niki sik terus niki benceng bar September Oktober ini telunggon kula teng mriki. Teng mriki. Pripun jenengan? Panen bayam ngene Sulaimin. Urung tanggal 20 Oktober ning kene. Lah niki Pak Marsiguru. Pak Marsiguru pripun jenengan? Teng mriki niku pancen kebaking budaya, kebaking paindit wayang saestu. Nggih. Kula nggon September Oktober ini mriki kathah kegiatan. Kulo sudah sambat becek. Gerakan nih pasti. Muka bukinya. Tinggi mugi-mugi bupingah paringi seger kewarasan. Amin. Soalnya ngeten wong tandur kuwi ora kok kutnun sewu Mas. Wong tandur ora kok kudu pari. Ora kudu tanduran. Ning gon duwe gawe ngene iki ya tetep padha karo tanduran. Nggih. Buah becek kuwi aja disawang nominale. Ning tandurane awake dhewe leh nyambung seduluran. Heeh, keakraban. Insyaallah tamu ngeten iki sedaya nyengkuyung, Pak. Amin. Niki enten teko ra becek mlan njaluk sangu enten.
Sinten iku? Ayo sampean barang kuwi. Yo becek-becek wae piye ngono. Oh, ya ora masalah. Tapi njun wedha sawetawis. Nggih, monggo. Kula aturi tindak wonten panggung. Monggo, monggo. Nah, monggo. Kali anu, putrane, putrane, putrane. Ditbat, ditbat. Ao e. Ayo mas, mas, Liban, kali, kali, di mata ini. Apa? Senyari Ibu ben karo sampean kula, Bu. Ya ta, lan lho gayane ngresi ngene. Oi aja. Niki dulur kula lanang niku nembe pirang dina ning omah, Mas? Pirang dina niku? 3 sasi. Tak kira lagi pirang dina lah kok wis 3 sasi to. Alhamdulillah niki nggih nyambut damel wonten monco. Nggih teng Taiwan. Mas Ridwan ini satu kebanggaan Pak bagi kita warga Indonesia bahwasanya sing iso diarani pahlawan ki Mas Ridwan ki juga pahlawan. Iya, pahlawan dewasa negara. Oh nggih. Kita mboten. Nggih. Nah itu pahlawan juga. Nah iki mulo jenenge pahlawan, pahlawan ki pelaku. Dadi pelaku sing tanpa tendensi, tanpa pamrih bisa dinamakan pahlawan. Pahlawan dewasa negara. Iya, nek kaya ibu ki budayawan. Budayawan. Kyai Putri sing seneng budaya mulo diarani budayawan. Iki pelaku. Ngono. Lah nek pamane jutawan. Nah, lah pamane ketemu. Iya ya gedhi. Kertas-kertas lho iku. Oh, ora wong pancen yo ning gene ning kono prayo medhelek nyeblok to Mas. Kowe iki yo ngundadak matane ndelok kok ndidik iki yo apa. Wis tak karo buping antara to. Bu iki apa-apa nun sewu lho Mas Eko. Napa-napa nggih pun diparingke. Dalem niki tingkat 3 niki. Nggih. Niki tandurane ibu leh nggula wentah putrane nyatane nyantol iso dadi omah kaya ngeten niki. Ah nggih. Niki lho, seorang ibu itu tanggung jawabnya besar. Nggih ta, Bun. Lho iya no, bobot nalika semono wis ngrasake 10 bulan. Arep muni 10 tahun. Sangang sasi. Nah, sangang sasi 10 dino. Iki wis ngempet. Urung kon nalika lahir kae ngrasake lorone pitung turunan. Pitung ukur. Nah, pitung ukur. Kuwi direwangi perang cakil nalika mbiyen. Perang sabil, perang sabil. Perang sabil. Iya ta, kuwi engko sik urung lahir ngopeni mimiki. Ayo. Prosesnya seorang ibu untuk membesarkan anak itu luar biasa. Mantur lho kok nganti anak wong bocah panik karo wong tuane. Wah, palate Mas. Palate ini. Ibu ki senajan to sikile kaya ngene. Surga di telapak kaki ibu. Mungkin surga iso bentuke kaya gingseng ini. Iki surga di telapak kaki ibu. Wah, iki sembarang. Ibuke ngagem gelang. Mboten, Pak, lho. Ini ki nonsen lho, niki tenanan lho. Dadi sak paribasane wong sok kala wong wedok iki tandur pari, sok kala tandure dadi mletek-mletek. Tapi kita harus ingat surga itu di telapak kaki ibu. Lho kuwi lho. Ngono lho Pak. Ora ndelok sikil tapi surganya itu. Iya iya. Terus niki diaturi munggah niki pripun? Kon lunasi. Loh. Wes dilunasi kok kon lunasi. Lah sampe iki yo tekok ngono ki yo apa iso. Wong kene iki pengen guyon. Bu. Kula niku bendina kepake jenengan nek pas main teng riki dan alhamdulillah kula kaget dalu niki ndereke teng dalemen jenengan. Kula dengane sehat. Bapak kasuwargan jenengan panjang yuswa akeh rezekine. Awet momong anak putu nggih, Bu. Bincing nek nopo putu nopo momongan melih.
Wayangane. Wayangan. Nggih, menali. Kuwi dongake gacan cekine. Wis to, iki lho, iki lho sik akeh, sik akeh, sik akeh. Mengke jenengan. Ngono. Ayo jajal, ibuke paring daun apa? Iku nek bumi ngah kadung marah wo. Daun apa kalih anu lawan iku. Biasa lawan buke. Mak, biasa man, Mak. Mak, heeh, Mak. Gedhe. Nyanyi, nyanyi gimana? Jenengan ngendikan apa manut mawon? Nggih. Ngoten. Dek ngarep pesen kula, aku arep nyanyi mangku purel, Mas. Awur lho iki bumi ngangkat kuwi kok. Nyanyi. Nembang apa nyanyi? Minggu semengi mbok tekani ya mek nginangi. Napa Mas? Betul, request apa Bu? Kagem Bu, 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 Bu pingan. Anu, kagem. Temen nggih ningali wargane jenengan itu nggih. Wah. Nggih. Temen tak nggih, Bu. Nggih. Tebak terus. Siap nggih, nggih. Alhamdulillah. Nggih, jenengan temen betul niki wargane jenengan, warga mriki sing ngerti keluarga jenengan. Masyarakat ini. Temen nggih, Bu. Nggih, temen. Alhamdulillah, sehat. Niki panjenengan padha karo nyenengke Kyai Kathah Bu Pingah. Saestu nyenengke wong kuwi ora kudu krana menehi. Ning krana tontonan ngeten iki pun nyenengke Kyai Kathah. Sing entuk rejeki iki ora kok seniman tok bakul ya entuk rejeki. Niki bakul sak monten kathahe telas, Bu. Telas. Wong bakul esok dledek iki lho. Monten. Mas Ridwan, makasih. Matur sembah nuwun. Dongane muga-muga awet. Amin. Ting Taiwan nggih, Taiwan nggih. Nggih. Taiwan. Oh nggih, pun pokoke kula dongane awet. Langsung dikomplit lah sing garwane. Garwane ini kok. Oh iya, iya. Juga. Taiwan juga. Nah, iya Taiwan. Taiwan. Oh alah nggih nggih nggih. Oh. Iya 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 iya. Pokoke kula dongane. Pak niki karena di syuting, karena di video kan. Garwane kon kene. Oh didokumentasikan to. Piye to? Kene Dok, kene kene. Wah kene kene. Yo dulure dhewe kabeh kok Pak. Nih, kene kene. Alah iki mau kok yo carry iki yo ngopo kok yo. Isin bocak munggah. Niki ngeten lho, Bu. Mboten sah isin. Ini tuh kita bis jenengan ben dokumentasi. Nah, aku ngrabekne anak. Biyen anak tahun 2023 nimbali Pak Eko. Tanggalnya pinten nah, dan YouTube. Nah. YouTube itu, Bu, itu sampai kapan pun niku saged dipersani benjing putune jenengan. Putune jenengan, putune Mas Ridwan ngantek putu besok saged disetel. Nah, ben pirsa, oh kae lho. Mbah Buyutku. Nah, kalau Mbah Uti. Mbah Uti. Biyen lek kuwi cantik. Cil bapak. Pun to, pun to kulo kancani anu sayangku tenan. Pun to, sehat. Asli mar golek tinggalan gelang saiki to. Ya, enggak, enggak. Aku iso kok mek dungane sehat. Aduh, manten ae Dok. Nggih. Aduh iki aku wis krasa iki. Ya, tenan. Angger bar keramas iki mesti bar. Iki aku jelas iki sih. Wong aku kulino. Ya orang mesti. Alah aku kulino, aku rabis puluhan tahun kok. Kulino kowe iki mbiyen tau kuwirangan kok. Angger. Lah wong malam pertama iki. Lah kok lak omah kan dadi siji to Pak Karo. Lah kok kramas? Kok capek jaman biyen lek enek obat apa kae pria. Penguat pria. Lah niku lho Pak kok tuku irek. Lah kok ireke dikek jeding. Lah kok diku kramas bojoku. Lah kuwi lho. Akhire malah sing jengeti rambutnya bojoku, Pak. Wis ora. Ayo. Siap lageng. Sik sik sik, Mbak sapa iki jenenge? Mbak Irma, Mbak Irma, Mbak Irma. Asli Mbak Irma pundi? Mbak Irma pundi? Rating iki, Mbak. Kersanipun ditata iki iki. Asli oh Jogja? Masa. Oh iya iya iya, mantun jalan Jogja nggih Bu? Jogja ini jujuk saja. Loh. Lah lah, Jogja ini ngeriko lho. Jogja Jawi Tengah ngeriko. Loh, Jogja toh? Jogja. Jujuk saja lho. Loh kini gitu mamu ya? Kamu yuk kini gitu? Oh ala kepet kepet. Tak kira Jogja kono. Oh ala. Oh,
Berarti sing ngomong aku ora kok percaya. Lah jenengan biasane guyon ae Mas. Tonggo dhewe berarti. Alhamdulillah Bu Pingah. Niki besane jenengan berarti tonggone dhewe kuwi padha karo orang ngedohne pas seduluran. Ki Bu Pingah nggih, Bu Pingah, Bu Pingah. Ki jenenge nglumpukke balung pisah ngene iki Mas. Diubro kaya ngapa yang dudu jodone sok kala ora bisa tekan. Bener. Ning sok kala menengo ning nggon. Nek kuwi jodone mesti teko karepe dhewe. Nah, tonggo dhewe. Ki lho. Alhamdulillah nek wis tonggo dhewe ngene yen ana apa-apa ora kebingungan. Ngono lho. Wis tak dongakne awet, kula dongakne nganti besok entek pedoting yuswa sampean jejuduan. Ki, pangin dicontoh ibu. Ibu, awet, ming aku meling ku nek wis bar wayangan, aku ndang dikirimi bidone piye. Wes ya, nyanyi. Harmonis ki lho, harmonis. Boten nggih, pun. Tembangipun napa, Pak? Terima kasih. Terima kasih. Sampean pun munggah matur sembah nuwun, kula dongakne awet, kula dongakne sehat Ibu Pingah. Nggih. Pun, terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun. Tuk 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 tuk. Terima kasih, terima kasih. Mas, terima kasih. Mikir kok ketut iki kan piye Mas? Kok nyanyi emoh mik digowo mudun. Ampun, ya ampun Mas Abok. Sehat. Ketoke meneng lah kok mik e digowo. Wis, wis bubi. Terus ke Mas. Nggih, Pak. Aku pengen iki ada waktu sing dawa iki sik. Wah, iya sik los kok iki. Pak Adin iki wis pokoke tambah kangen, Pak. Wis aja kesusu bar pokoke teng mriki digawe guyon mawon. Aku pengen Anip sama Mia. Nggih. Bojo kula mbiyen ya TKW lho Pak. Weh, teng pundi? Oh, mbiyen teng Hong Kong mbiyen. Oh. Hong Kong teng Makau. Oh iya iya iya. Tadi bandar judi mbiyen. Layakno anakmu sing nomor loro iki rupane kaya domino. Ayo diaturke Mas. Jaranan, jaranan, jarane, jaran teji, jaranan, jaranan, jarane. Ngenen Mas. Sarene niki kemantenan saya kula gitu. Pengen ngejak panjenengan berdua sama Mas Luthuk. Jenengan iku nek ngendikan mboten sah formal kudu bahasa Indonesia. Jawa aja yang penting lho. Karena sudah terbiasa Mas. Dari awalnya saya emang dari Jakarta. Emangnya bisa bahasa Indonesia? Loh. Bisa. Emangnya gue ruang mana? Loh. Lah sini orang mana? Saya orang Jakarta dulunya. Ah kalah sama Jok Luduk. Orang mana? Loh loh loh, ibu dari Jakarta. Tanah Abang. Tanah Abang. Tanah Abang. Nah, itu. Asli ibu dari Jakarta, Tanah Abang. Bapak belum pernah tahu toh? Belum tahu nah. Saya. Bapaknya Mas Luduk itu dari Bapak mana? Bapak sih maling. Apa? Maling. Oh, Malang. Kalau teko apa Pak? Bahasa Indonesia apa Pak? Teko itu datang. Nek lunga lunga? Lunga pergi. Nek umpama bojo bojo? Bojo istri. Nek umpama bahasa Indonesia ini bojoku akeh apa? Istri saya banyak. Iya, lha kuwi nyosori batuk barang kuwi. Bojo banyak iki piye tok lainan ta sampean iki? Istri banyak. Lho, lha iya. Istri anu bojo istri. Nek akeh? Banyak. Aku takon nek umpama bojoku akeh napa? Istri saya banyak. Lah pranggilan iki kuwi.
Berarti malam pertama lu sosor-sosoran. Bujuk banyaknya terus pilih ciuman kok iso. Bukan banyak hewan. Loh langke to. Tapi kan banyak istri. Nah iya. Berarti istrimu banyak. Surah momen naruh dagelan tau. Kalau ini momen naruh dagelan aja ngejak dagelan. Eh mas, lu nyanti sampean nih. Loh, tak gandengnya ngaruh wong loro gitu. Masa lu kok tak gandeng diwi. Loh, iki ngene mas, pragmina nama edwi seakan-akan dalam kuadik temune kemanten. Ah, gitu. Mbok temokne. Nggih, saya sebagai Pranoto Adicara. Oke. Okay. Oh, MC. MC. Pengendaline Adicara. Nggih. Siap. Anu terus. Anu Mia sebagai ibu. Ndi? Terus Anip sebagai anak. Wah. Oh, tadi Anip ki dulure anu. Loh, Anip ki anak, Mia sebagai ibu. Lah anumu sapa? Lah, lah. Sing dimaksud ki Nini Aru Lulu lho. Soanu banget. Ayo, Nip, sampean gandeng karo Mas Kluthuk. Saya bojone Mas Kritik sebagai ayahnya, bapake. Bojone Mia. Lah tuwekku nomo sak aku dadi bapake. Lah urung mesti lek sing nom terus kudu dadi anak wong dalam pragmenan kok. Oh, dalam manuto ta iki ya. Setelah dalane kono kuwi. Lah ning tuwek sampeyan kok mosok aku dadi bapak prekwale. Ngono lho, kudune aku anak sampean bapak. Stong, manuto. Lungguh wonten ngandap wonten ngriki-ngriki. Lah niki tak kei lungguh sak enenge. Nah, plek. Angelmu. Srot. Nah. Pe kene nduk tak aku. Mangku. Hei. Eh. Kok yo manut ta to. Mangku, premen. Ndak boleh. Wow. Ini di syuting. Nanti di belakang layar los. Iki ngrimpeti. Ora kok ndak boleh di hadapan orang banyak. Ayo mas kelutuk guyu aku wis tanggap kok. Aku wis kroso. Tung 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 tung. Mas jenengane nek ngersake iringan nggih pun tung tung ngoten nggih ngagem Condro to. Piye lho Condro? Ha nggih jekaripun temanten kekalih kapapak kungelipun kodhok ngurek ngoten lak sekeca. Kok TMC larang kok tung tung. Wah jan masa. Pangging kemanten nah. Kapapak unguling gending kodhok ngurek. Nah telak sae. Sampun pinanggih. Nini lan kaki kemanten. Kekalihipun lumampah lenggut, lenggut. Kalamun Cinondro kaya wong setruk. Hei! Piye to kon aku sing apik kok. Dadi lenggut-lenggut. Lenggut-lenggut iki telenak kaya macan luwe ngono lho. Dadi klenek, klenek. Oh, dadi kaya apa? Macan luwe. Oke. Okay. Okay. Lampahing kemanten lenggut-lenggut kadya macan luwe kalampun Cirondro. Oh. Oh. Ndak kuat aku. Nek ndak kok ngangel men to sampean iki. Aku ndak kuat. Sampean kuat apa ora? Aku jane ya roh ning ngempet. Eh tadi Bapak. Aku ya pengen roh. Pengen roh. Aja ndodok ya, Dok. Oh, mboten pareng. Ya, awak sanjange kados macan. Iki mesti batin. Pomo kuwi dadi macan lho, dhek are dadi ngkis. Are delok ngene lho. Ora sadodok. Tak sadodok. Aku gak kuat. Gak kuat. Iya, iya, sayang. Wes, gak tenan. Dadi kebaya aku. Iya, sayang. Saman gak ketun tuh dadi bojoku. Enggak. Tenane. Iya. Tenane. Iya. Ora kemaki. Rupane kok blethok ngono kok iso. Lampahing kemanten lenggut-lenggut kairingan kodhok ngorek. Nggen nyarso nyangketi ingkang romo. Ninilan kaki kemanten kawis toro. Kalamun to podo tersenane. Nganti bingung nggen nyolom aku. Anya keti kalian ingkang romo lan ingkang ibu.
telepon to. Monggo. Sasampunipun caket kalian ingkang ibu. Laju. Ingkang putra sumungkem ring pepadan ingkang ibu. Kaya mangkono alon wijile ngatur ingkang putra kemanten kakung. Enak men kowe. Siapa? Sta menengo. Arep kemanten kakung matur gaji iki pangguyu ae. Sopo iki mikir kok ngukuk iki? Keman bah piye to rek? Kemanten kakung matur kalane kang ibu. Kemanten putri matur kalane kang Rama. Rama. Rada maju rene cah. Rada maju. Aku kok pengen dadi bapak iso-iso. Lah ubagane dhewe-dhewe ngono. Tombok 200 piye tak genteni. Iso. Rama. Ora krungu piye? Rama. Enek apa? Rama. Enek apa bocah ayu? Enek telek. Mbok salah yo apa kok. Apa kok. San mulai. Rama. Kula nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian Mas Joglutuk sageta awet. Rodok ndanga ondo. Nah, kowe yen dingkluk terus atiku grunjalan. Kaya-kaya nyawang yen yo yen katokku ki sumeh. Ayo. Sungkem kan ngeten. Iya, yen ndanga yen. Cahayu. Nggih, Rama. Ayu. Cocok dadi bojone Joglutuk. Makasih. Urung bar-barang tak takok. Iya. Muga-muga bisa atut runtut reruntungan ya, Nduk. Kaki lan ini kang jinangkah apa sing dadi gegayuhanmu muga-muga Gusti ngijabahi. Ya. Wah, jan cocok dadi bojone Jo. Ayo ya. Sasampunipun matur kalian ingkang Rama gentos kemanten kakung matur kalian ingkang ibu. Loh. Jangan, ini ibu kok. Kalau ibu dhewe. Enggak boleh. Ibu dhewe? Enggak boleh. Kalau bapak los. Kalau ibu dhewe? Ibu enggak boleh. Kalau sama bapak los. Hei. Masa ibu sama bapak ora kok sampean kok iso. Ibu. Iya tole. Bu. Dalam. Bu. Dalam tole. Ibu. Iya. Bu. Apa? Nyuwun donga pangestu ya bu. Muga-muga anggenku bebrayan. Karo diajeng pingah. Muga-muga. Ini sama gini. Anip. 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 Muga-muga nganti kaken-kaken inen-inen ya bu. Iya tole, tak pangis Tony. Muga-muga dadi. Muga-muga padhangno dalanmu jembar sedurungmu. Kuwi dungane wong mati, Mbok. Padhang anggonmu bebrayan. Sembah nuwun, Bu. Nggih. Jembar katresnanmu. Sampun lopo. Paripurna. Kemanten kakung kalian kemanten putri sak menika lukir. Lukir ya sekake kok. Gentenan yo. Kula tak sini. CMC ran. Lari kota wau anggenipun sesungkeman temanten kekalih wonten sak handapipun Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Ing samangke lukar gumantos temanten putri. Sungkem wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Kagian Kanjeng. Lajeng dipun susul kalian penan pinanganten Kakus. Kakung. Yo. Kemanten putri. Wah, opo?
Ibu. Rodok ningkluk to karo wong wedoke rodok ningkluk karo ibuke. Nah, sungkeme rodok ningkluk. Ampun. Pripun to? Tutupi. Napa? Aku kok nek debok kok. Kowe napa? Pegelati apa? Kok. Atimu melu pegel ya? Gak lilo nih. Cemburu. Gak bisa ngengeono lur, ngengeono lur. Rumah. Yang kok di ngengein tute ya mah. Terus aku tak ngengein. Ini tak ngengein ada ya. Wis. Ojo, ini sing kok ngep nih. Ini aneh aku nip ya. Oke. Ini aneh ini bodoh sembrono. Ya. Bu, dongano awet ya bu. Iya ndok, tak pangis Tony. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kayak mungkin. Tak wasi ya, tak wasi ya kayaknya gini. Gagas. Gerak. Bodoh gagas, gagas. Ngisin, ngisin nih. Ngono ki aku kowe bodho celalakan mripatmu sing isini aku. Ana wae uyu delok. Pak, gentos kemanten kakung ingkang matur kalian ingkang Rama. Pak. Nyundul Bapak itu ya, Pak. Pak. Iya, Le. Anakku. Bapak, ojo kowe nangis. Iki teko titi lancine Pak Hargian. Kabagianmu ya, Cok. Cok, kowe nangis. Sing mbok tangis ya apa, eh? Aduh. Tole, Cok Luduk. Kowe iki dak dauke mergo iki. Ora sih. Ya tak rasa tak aku. Ya. Rasa aku. Reaksi ya. Ngene tak reaksi. Kene lho, apa-apa iso. Masane. Ya to, Pak. Ndak sawang saka kaduan kowe tetep nemu bagyo mulya ya cah bagus anakku Cok Luduk kowe aja gawe susahe wong tuwa bapak wong tuwa kuwi cilik gedheke minterke aku ora rewel jur kowe saiki wis ana gandengan murip ibumu lan aku mung bisa nyawang yen kepiye besok anggon murip bebarengan muga-muga iso beblayan nganti bubuhe suwe ya aku lek mambok dilat kok iso ing dina iki kowe ndak pangistoni muga-muga kowe bisa enggal-enggal paring momongan yo mbah nuwun pak mbah nuwun diajeng wis sampun. Sampun paripurna nggenipun nyuwun dipangestu sesungkeman dumateng Kanjeng Rama. Lajeng temanten kekalih tumuju wonten ing sasana Bagyo Mulya. Lawange buka sik, sret. Nah. Kamare ndi to, Mas? Pak. Kasih gecaw ta wis. Kamare mbok beki manuk to, Pak. Ngawur e kok kuwi gone tanggane kok iso mbok cengi lho kok iso. Dawuhipun temanten lajeng wonten ing pahargyan Roman. Roman gegandengan ngriyung. Hanyeng kuyung. Hanyeng kuyung. Iya. Mergo biyen kenalku nalika semana karo Hanif ki ning terminal Medion Ngawi, Pak. Iku lho saka kuwi aku bakal ngiling-iling kenanganku karo Hanif. Coba dudohno suaramu anggone tresno marang garwamu, Tole. Jejak. Anu, Mama rada rene. Oh iya, Pah, Pah. Yen aku kangen suarane anakmu kaya ngono. Kangen karo seliramu. Rada-rada sing rada nyenengke ya cah. Tak los-los fotomu ning HP-ku. Bapak Oli. Ning ayo ning ayo main pacar-pacaran. Mah, ayo mah, ayo main sayang-sayangan. Daripada pacar beneran, lebih baik sayang karuan. Belum disayang, kok mamahnya yang duluan. Yuk.
bernyanyi di diri dengan piano, bernyanyi di diri dengan piano. Sampai tengok, ya aklitik yang ini apa namanya, terus tak jawab. Iso, ya klitik, ya. Ya klitik. Ya klitik. Iya, iya, iya. Yang ini apa namanya? Yang mana deh, Mbak? Yang ini loh. Oh ini. Ya. Pi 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 pi. Ya. Yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini. Oh itu. Rong rong irung rong irung. Gede aku toh. Iya, iya, iya. Dianu keri-keri. Dianu keri-keri. Dianu. Kok iso dianu kita piano? Lah yo pianone kan dianu ngene tutul. Oh lah iya bener. Awakmu tekokmu opiye? Mas klitik tanpa musik coba. Yang ini apa namanya? Bembe lambe, bembe lambe. Yang kluduk. Apa sayang? Kalau yang itu, apa namanya? Sing di. Yang itu. Lah, lah, sih kene tak. Gua koyonya udah kene dah. Gua liane to ni. Kan belum tahu yang itu. Nah, kira apa to? Coba ya, aku tengok pedok. Sinal. Tak, coba. Ya klitik, yang ini apa namanya? Yang mana? Titiati, hati-hati. Yang kluduk. Apa sayang? Kalau yang itu, apa namanya? Oh, jatuh the point dah. Kok ya pemalasan sih? Mau baik takut. Kan bertanya. Rek jari. Yang kluduk, yang kluduk. Dalam. Di dalam jari itu apa namanya? Tok katok. Yang kluduk, terus nado. Yang kluduk. Apa? Sing dikatok, iya apa namanya? Kil sikil. Yang kluduk ngono. Kita sing winro awakmu to. Ayo Mas minangkan itu tembangan ya Mas. Oh, wedeni ayo. Heeh. Oh, dilihat kali Mas. Yu Kusma Wardani, Indonesia. Sampeyan meneh nembang Mas? Iya no Pak. Oh iya, oke. Ya. Wah, matur sembahu terima kasih. Ya Mia. Wah, nampu banget. Gini. Terus ke Mas. Nggih. Niki Waranggono kula enggal Mas. Nggih Pak. Sih SMA kelas 1. Dan saya itu bangga jenengan saged ngangkat seniman-seniwati muda untuk ing Tulungagung. Nggih, kula ming titip panjenengan kemawon Mas. Pripun? Banyak bibit-bibit unggul dari Kabupaten Tulungagung. Nggih. Wadahipun menawi mboten panjenengan sinten melih. Nggih. Kula tidak memonopoli keadaan. Tapi paling tidak mengeksplor dengan karya-karya putra daerah. Amin. Kula ngeten niki senajan to tasih muda lenggah wonten ing pawiyatan. Nggih. Nanging lak sampun mempunyai talenta. Ayo. Lah aku meling karo sampean. Dadi seniman, belajarilah tradisi lebih dulu daripada modernisasi yang diunggulkan. Sebab apa, Nduk? Sampeyan sok nek sinau sinden
besok saya sepuh, kuwi awet tetep dadi sinden. Nenek penyanyi sakala berganti era, berganti zaman, pasuryan to rupa wis malih, umur wis suda, iku bingung balik ning tradisi kangelan. Wah iya. Mula pelajari tradisi baru pengembangan ke modernisasi. Pancen niki okay. Tradisi Mas, lagu-lagu anu ndak wo niki sampean jajal sembarang iso kok. Sampean asmane sapa? Sampean takoni dhisik. Umi. Umi. Nggih. Umi. Nggih. Aduh, aduh. Nek delok bocahe klasik banget iya, Mas, iya, iya. Klasik, klasik. Kelas pinten nduk? Natural ngono lho ya. Nggih. Setunggal SMK. SMK ndi? SPP. Jurusan apa, Dek? Masak. Masak. Oh, ya. Takonono. Masak iki melu ning tata boga apa, Mboten? Senes nggih. Nggih. Tata boga. Tata boga. Awakmu nek masakno tak tekoni ya ngerti bumbu ya. Nggih, ngerti. Ya ngerti alat dapur ngerti. Nggih. Masak ngerti. Nggih. Pompa sing dingge nyambelke jenenge apa? Cobek. Heeh, cobek layah. Nggih, layah. Sing dingge adah nasi kae jenenge apa? Magicom. Apa? Bocah saiki dulu gitu. Lugu. Iya, iya, iya. Apa? Kaya ndak ditusa. Ya. Adah sayur kae biasane diparingne apa, Nduk? Tompo. Tompo. Tompo mrene bocor. Baskom, ya manci, manci, rantang. Umpama alat pawon apal jenenge, engko nek nganti sampean apal, tak nei 500.000. Nggo ya. Tenan ya. Ya. Pokoke jenenge sing mingkem. Heeh. Peralatan jeneng, dapur, alat dapur ning ukarane utawa bahasanya di mulut tu mingkem. Telu wae apa papat wis ngono ae. Aku melu. Ya apa jajal? Tak iwangi nduk, ben awakmu lek sangu ya. Matur, apa iso nduwe apa ide apa? Sing mingkem apa? Sing mingkem, pamane. Baskom, baskom. Baskom, mingkem. Baskom, mingkem. Mingkem. Magicom. Oh, mingkem. Magicom melu ya? Melu, wis gak apa-apa, iki kebutuhan alat dapur. Ayo, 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 tak loro. Ayo, ayo, tak wangi. Ben oleh sangu sampean. Napa? Kekep. Kekep. Hah? Kekep. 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 Ya, iki tutup sego kae. Ya, kekep. Siji ne. Tang sego. Baskom, baskom. Baskom wis. Eh. Kekep. Nah ini ya. Kekep wis, jajal tak jajal. Nek bocah ki pinter jurusan masak tenan. Rantang, rantang. Ah, rantang ang. Rantang, rantang. Ora iso. Ayo, Gaskom, kekep. Magicom. Ayo. Wis entek lho. Oh, ora iso. Entek. Ora iso. Telas. Apa? Telas. Entek lho diomongi. Oke. Lah apa? Baskom. Baskom. Kekep. Kekep. Nggih. Terus Magicom. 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 Entong. Entong iki mengo, entong. Aluminium. Entong sok aluminium. Iya, entong aluminium kan enak. Oh, iya, iya, iya. Sampe ibu kebeler nih. Piring. Piring iya rame kempiring. Loh, aluminium. Loh, ini wikiran duwe ide kok oh. Gitu mas. Oh. Nek masak jangan, jangan. Bening bumbunya apa? Bumbunya apa? Ayo, samaan. Ya, ya, ya. Bawang putih. Bener sih, terus. Kencur. Bawang putih, yo bener, ya bener, bener. Terus? Empat itu. Eh, yo kurang, kurang, kurang. Brambang, bawang. Kok enggak brambang? Brambang yang gawe, jangan bening. Godok banyu sih. Nah. Brambang, bawang, dirisi, cemplung nih. Terus kunci, sak gemboknya, sak yang sele. Lawangnya kok biar lengkum kok iso. Nah, terus tekok emas jok lutuk. Ben sedap gitu. Tambahi apa? Tambahi sundi, lambang sari, kayu legi, lemah lagi. Coba kita sedikit, mak cerit. Menunduk. Masak bumbu anu umpamane bumbu bobor. Bobor, ayo bobor, ayo bobor. Bobor. Iya, termasuk penting loh ilmu ki. Ayo, apa? Kencur, santen. Heeh, heeh. Brambang bawang. Iya, iya, iya. Apa nih? Ayo. Mia, mia. Micin. Heeh, terus? Eh? Uya. Uya. Ya. Terus, nek pengen sedep tanya Mas Plutuk. Pengen sedep tambahin sudi lambang sari kayak lagi rumah. Tapi kalau kayak cerit. Ini pinter gitu kan masak. Tembangnya apa? Pak, tembangnya klasik. Napa, Pak? Tembangnya ngangge. Ngangge sapa? Setia Tuhu. Setia Tuhu. Ya. Oh, anu apa jenenge? Bajing loncat. Eh? Bajing loncat. Iso iki. Loh, sak joget iki kok jajal joget sembarang iso lho, Mas. Iya, yang ngono aja menteleng lho, dan roh lah. Kok mesti nyeneni. Omanya nunine wis kene kok. Ya percaya no. Niki bajing loncat ya sakit lho, Mas Jo. Jajal dijajal bajing loncat, Mas Jo. Sik, sik nek ngerti iki. Joget apal gitu. Joget apa? Yeah. Penari itu yang paling utama yang dibutuhkan apa? Coba. Rasa. Eh? Rosoan? Iki aja ditutup, sorry. Rasa.
rasa peru, leru. Penari ki sing paling dibutuhke apa? Ayo, jajal. Napa? Ayo apa? Eh? Mesem. Wah, ora iso, ora iso. Salah endo. Leru, leru, leru. Lha napa? Ayo, sing dibutuhke tangan. Tari kuwi yen ora tangane kuwi nek njoget piye, jajal? Iya. Nah, ngono. Salah. Lah kepiye? Sementingi katok. Ora iso katok ki lho. Enek tangane apik. Joget luweso, nilai ra kathok ae ra iso ngene. Lah piye Mas? Sampe ngene. Ya bener ya. Lah kuwi lho, kartu nang disaut mulai ya penak to. Yo mau maya. Memang meh tak saut. Sowe nang meh tak omah mah isih. Jajal iki dijajal. Nih, jajal. Dijajal dhisik, dijajal titik ya. Jajal. Loh, loh, loh. Sing nembang sapa kok mikir kok sampean jajal. Jajal joget iki kok bingung to melu sampean aku. Joget tak tembange. Tak tulak tulak delang delang. Tak delan-delan. Enggak, nembang sak jogete. Oh iya, ngono lho. Sak kembangan ki lak penting kok. Gak, iki ukurane beda kok. Ah, beda. Hmm. Yo. Pokoke tak neh yen tak wehi lho jane. Tak wehi apik lho jane. Ayo. Itu bajing loncat, main jajal kok Mas Niki mau. Anu ndok. Aku ora nggawa penari latar modelmu. Gerakmu, gerakmu ngene iki nek jaipongan, sing ditonjolkan itu sini. Mo. Lho, ngono. Nggih. Jaipong ki sing ditonjolke ora kok nggon tangan, tapi lho. Oh iya iya. Bokong, Dok. Nggih. Nek jajal. Mau. Iya, jajal. Lambene mencle-mencle. Oh, jare tangan sing bokong. Ora tau digugu, lek salane ra gelem. Asli mencle-mencle. Kowe iki jane grupe sapa? Lah, grupe iki lho, ngenyana lho. Kok dikoki akeh lah. Jajak, jajak. Bajing loncat. Bajing loncat. Masam. Tapi ya pas ngene iki lho. Nah, tapi gak dulu aja nemen-nemen. Awakmu wis ngene bolak-balik. Iki lek bajeng loncat. Nggih. Tembang kangen. Lho, iso. Lho, ditabuh mburi manut mburi. Kok kene rono mlaku. Yo, iki tak jajali dhisik bocah iki. Kudune, Pak. Agerannya kok mesti dijajal lho. Kok manut mburi lah. Jajal. Yo. Hei, madhepe sana. Madhepe Mas Litik. Nah, arep joget arep medak. Yo. Yo. Wayah wengi udan krimis ra uwes uwes banyu kang tumentis dadi saksi gunung nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku revisi iki gerakmu terlalu monoton. Empoh. Wayah esok udan krimis. Wes wes. Ini sih pertama. Halo. Oh. Nah, ngono ae jajal. Ah, gerakmu lek mau ngajari monoton. Ya, kritik saya jeneh. Eh, kena-kena, sampai ini. Ya, ya, pertama. Wayah wengi, udan krimis, rawes, uwes. Tak
Dok. Ya. Terokno jajal, Dok, terokno. Ora apa-apa, turu. Wani iki bocah. Ora, kudu. Iki inspektur kok iso. Ayo opo kae? Ayo, Dok. Waya weng sing ngene terokno-terokno dulu ya. Waya. Waya wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kang tumenteng gulune dipake Panip. Ayo kowe rada. Oh, gane aku wis. Iki alus sok klasikan mriki wis. Kudu kaya pasmu kluthuk lho, Dok. Ya videonan ya. Ya, wah tembang, Dok, sampean, Dok. Iya. Ya. Tunggu bahan aja. Ya. Waya wengi. Sing, ayo, rotoran Didi. Iki ya pengen roh ya, ini bahaya. Ayo. Gue ini nyap, tuh. Aku ya butuh rangsangan. Anu apa bisa ngasih. Hei, duk. Busri. Orang. Dek ini wek aku, umpain kau tak rangsang, wek turu. Aku ya butuh kaya awakmu jamu. Walah. Jamu apa jam? Apa rusak kok ge jam iki barang? Ayo, rata bendera. Waya wengi udan krimis ra uwis uwis. Banyu kang tumentes dadi sasi kon nangis. Wong sing tak tresnani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ini mentoknya wae nyuntik. Sampe kok iso. Nek ape-ape dok wis tenang. Tak dungakne tetep bertahan ning kaning burisan kene ya, Dok. Bukan ngene iki mau Om Kritik, Om Kludo kalau Pak Eko iki bukane jajal jenengan ndak. Ini salah satu bentuk penanaman mental kalau jam terbang. Harus kuat sampean. Oke? Tembange ngangge utut wajah ngono tak, Mas. Budale ngangge tak sowan kok. Kowe iki susah nutupi Mas Eko ya ngopo kok iso. Budale saka gayane Mas Ludruk. Nggih. Balinan. Oh ngoten. Tembangipun menapa? Tembange mengko nang gene Tembang kangen. Nggih. Nggih. Oh. Ya Mas. Budal tuk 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 dang. Nemen saya menika, Pak. Ya, nemen. Kan persupen tanggal 20 nggih, Pak. Ya, 20 Oktober 2023. Nggih, teng dalem Pak Marji guru awake dhewe, Mas. Saya suwi saya cedek yang ketemu iwang saya suwi saya gedi. Iya. Ini babat. Wis pirang wulan dok saikimu? 6 bulan. Rakroso. Berarti lah wis negeri Pak Marji Guru saman wis 7 bulan ya? 7 bulan. 8 bulan? 8 bulan. Ya wis leren bayi dok. Aja dipaksa mesake. Bayi ini nek dipenet-penet terus mesake. Iki bengi mbok ki nyinden mbok penet. Engko bengi mulih nyinden dipenet neh. Dadi sak nih, yang oleh izin mbak menawa benda kepenet awakmu yang nyindian rasa gak apa-apa. Tapi ya. Terus ngene ben kita weteng mbak gambarin ben nanti. Gambari jari mbak apa. Tapi wis obah Mas omongnya Mas. Wis mancal-mancal. Apa yang mancal ya, iki. Mancal bapaknya. Orang mancal bapaknya Mas Ane. Didelok dok ya, pokoknya sing penting. Aja di gawe ngeden. Ngono. Bengi ngene iki melu wayangan iki padha karo sama nirakati anakmu. Lho tenanan iki. Saya kok wayangan tanpa mikir bayaran, kuwi ngibadahi iki anakmu. Nah, ngono lho. Yen iso tetep melu wayangan terus. Nah, ngono. Kok tak dileh mrison. Ya diaturake nemene. Ya Pak Marji guru iki pundutane istimewa ya. Ningale kula kirimke Pak Lurah Tunggul Sari. Wah, iya ya Mbak Lurah Tunggul Sari ya ramu ya.
Iya, iki mang nganti rung kemoco kok, Mas. Nggih. Iya, iya, Mbak Lurah Tunggul Sari. Mirsani. Mirsani. Oke, oke, oke. Salam sehat Bapak nggih, hadir. Terima kasih. Ya lali ra kemoco, Mbah. Nggih, monggo. Wah, Bang, iki Pak Marji Guru. Itu. Ya. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Marji. Ya, mitek sikile kancane, Pak. Eh Mas Bidik. Bocah wedone ngandung ngeruh duit kowe. Sikile kancane bidik. Wis ta pokoke kok Pak Marji Guru wis Januari iki klumpukno. Wis iso dienggo mbayari bidan. Iya. Matur sembah nuwun. Nggih, niki sampun sapa ta wis dangu nggih gegujekan kebujunan ya Mas. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agung sih samudra pangangsama. Sing bahkan mugi-mugi sak pungkure paregam niko Bu Pingah sak keluarga agung kali sing sambi kolo. Boten-boten alangan setunggal menopo. Kuat ruso sentoso le momong putra wayah. Ayo Mas Litik. Nggih Kang Baku menungso ming kronong lakoni. Nggih. Apa sing diwenehi tetep disyukuri. Ojo diketuni. Amin. Insya Allah sedaya menika nampi amanah saking Gusti. Sedaya menawi sampun dipun ati-ati ing bincang saged barokahi. Amin. Mas Luduk. Ingkang wigati saking ing panuwun mung siji dungane bos muga-muga warga masyarakat ngriki sehat selamat, muga-muga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, bakule selamat, sound system selamat, sing duwe terop selamat, kabeh selamat, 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 donya akhirat besok. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Insyaallah kapan-kapan pagi maling, Mas. Amin. Terima kasih. Amin.